sithik. Kenal? Nggih. Oh, alah to. Iki to biyen lho. To sapa? Sapa? Mertojo. Lah ya Mertajaya celukane to. Kaya ngantene celukane ya to. Bapak sapa? Ngantene Jita. Ngantene sapa? Jita ya yu. Kenal. Hah? Kok angger to ae. Iya, ngobrol kenalan to ngono pokoke ya. Kula badhe nak enaken wonten ing abisah jalanan pikantuk pakabaran rawat-rawat Mbok Bakul Sinam Biworo bilih Kang Mbok Mertosiah samenika ari kalenggan menika kaselong wonten ing kraton Ngabisah menika dapur kalengsan napa namung samudana kabar menika Kanjeng Hadipati Mertojo. Pancen kabar kuwi mau ora kabar ngaya-wara. Kapur kabar kasunyatan. Nek ari kalungguhan iki Gusti Ayu Mertosiah dipapakake ana ing sajroning pasir. jalaran kula kepengin miterak menapa kaluputanipun saengga sekadang kula Kang Mbok Mertosiah kaselong wonten ing Pasulungan. Mertojaya. Lupute sekadangmu Mertosiah iki dikempit, diindit, paribasan digendong wong sak jagat iki ora kuat. Ing kono sekadangmu Mertosiah wis wani gawe laraning jeneng Pangeran Kapara sekadangmu Mertosiah iki wis wani nenung lan sinuwun Prabu Purba Kesuma iki bisa waloya jati, jati temah nirwala kanthi sarana sekadang Mertosiah dipapakake ana ing sajroning pasir. Menika tangeh ngangge lamun jalaran menapa sami-sami remenipun mboten katutup dening punapa kemawon ing kala samangka sampun sami-sami tresnanipun nanging yogene sak menika gadah kaluputan kapara boten dipun wangsulaken wonten ing Mustika Kaisar. Sampean mboten roh pekarane kok ngengkel. Niki pekarane niki perkara cilik dadi gedhe sing diarani kriwikan. Dadi Grojokan. nek grojokan dadi Bengawan nek teh. wis dadi bengawan, Segara. nek wis dadi segara. Dadi uyah tiba nggone digawe. Adek iso tiba ning gone sing digawe. Dinggo ngeke uyah. Wong uyah iki manggone ning segara. Segara iki adoh kok iso teko sing duwe gawe. Banyu segara rasane piye? Asin. Lah nek uyah Ayo asin. asal usule. Saka segara. Lah ya kok ngengkel. Ning aku tak takon. Takon terus. Yo kene kok banyu segara iki rasane asin? Terara kene. Hah? Lah ki ya roh. Keringete iwak do polah. Oh, alah yo keringet. Sampean gak roh pekarane gak usah ngengkel. Adine sampean iki ngiseni radio ning wetenge bojone. Kira apa ora? Ora bakal. Iku jenenge mung samundana, akal-akalan bae. Aku sing ra mataku dhewe. Apa meneh ki mung lamak ing prajurit kurung tanwurake gedhusaku. Aman Patih. Malah ngino. Aku sing diceluk. Keparenga. Minggir, geten aku. Kula nyuwun medal Nah, kangge minggah wonten ing pendapil ora iso pokoke gak kena munggah. Piye? Ngabesah. Ora iso munggah. Hah? Mengko nek ngantek dadi kabeh keluargaku melok kesantet, yo iki paling sumbre perkara dulure lanang. Gak krimi. Ora krimi aku. Anakku Terima ora terima. Terima wong lunga. Dadi Arek krimi tok. Alah. Meregane iki engko nek ngasih munggah, urung tawurung prajurit kesantet kabeh. Lah, karena mah. Mumpung urung kesantet, santet iki dulure keluarga tukang nyantet. Lah piye Dik? Paten toro, ate ndase nyunggi kaya barongan Ponorogo. Malah kaya begitu. Aja wedi iku isine santet tok. Ageman iku ageman kalih Nendrang Ngeten ing ya. kabupaten Lumrahe ageman kados jenengan kados masjid Monas. Lah niku ate modele ngeten rambute nyemil kaya piye. Ageman Iki wis adat piadate ana ing Mustika
rasa diterusno. Pergane engko nek dadi perkara sampean balik mawon. Wis ngene jurit, kowe rasa melu cunduk lawan perkara iki. Balik kepareng boten kepareng. Ningali kan kula badhe nyuwun minggah wonten ing pandhapan. Rabes. Nek pancen iki dina king sira bakal munggah ana ing kraton Ngabsa. Aku bisa njujur garis sing pamukon. Kabeh rasa kepokalan pangkatine sekadangmu kapur kowe ngerusak pindah sak pon. Kepengin ame palenggan ana ing kraton Ngabsa. Menika dede watakipun satru saking Mustika Kaisar menawi boten keparengan jurit ayo tar. Rawat ya
Tresna. Iki mergane Daramayu iku wis duwe salah. Kowe wedine tak santet. Ya. Ayo saya aku nggo gure. Ora. Ayo. Nek delek kan maca tangane dikocok. Sumbareme kaya bledek mangsa laboh. Rasane kan Karo kancane gak sak ngono. ora ono kanca-kancane kowe musa. Iki lho duwe sapa Cindra? Paling duwe omahmu. Hei, jebule prajurit ning kono goblok. Goblok piye? Lagi dibodoni duwe ketara nek iku bocah motor duiten. Kowe mang kancamu apa no? Kancamu apa no? Aja nangis ah. Kancamu apa no? Disentang ora nangis. Apa kalian? Oga masalah kok. Masane? Oga mas. Lah kenapa? Kowe seneben. Ora kene yo. Sikile iki sikil kuwi. Yo ya. Mas. Kena dadi prajurit nesui kena. Ate ana ngidai sikil Lah barang. kancamu kok jotosi macotem piye? Kancaku kok jotosi macotem piye? Sing goblok iki kancam. Tak dono dhuwit dijupuk mangane tak bodoni. Umpama kowe ana dhuwit kadaan ning gang 100 bontel ora? Tak jupuk. Tak jupuk. Goblok wis. Lah nek kowe, Sapa? kowe umpama ana dhuwit ning tengah dalan tok sepi wong. Duwike 200. Kok jupuk apa ora? Ya ora ya Le. Kan? Bolok kene. Ora mesti kok. Lah ora wong 100 wis dijupuk iki ya. Kare 100 ganti kare 100. Aku yo wis jupuk kasus iki. Oh iya bener. Kare 100 palsu. Lah ya palsu. Bontel. Ayo. Elek nang. Wes. Aja mlete petak dua aku mata iku mung siji. Ya, iki lho musam Rajal. Yo, wuih. Awakmu sobek terus. Keke melek tapi kakek. Ya aku maju terus yo ngamuk. Ayo. Wes. Wes, go, pergi go. Ya, jay. Go, jay. Jay, sampai Kaca rombongan, kaca
tepo. Ora bekane mau. Sumpet. Wah, gitu yo. Ayo. Rada eling kok, Pak. Ayo, ijek ora kowe. Adan, Bol. Iki dudu musuh, iki lho musuh. Ayo kengkong arep aku guri. Jare ora musuhe. Wani yo, Wan. Yo anu ora kowe. Oh, gak usah pecicil kowe. Ini Gak usah sih. pecicil. Pecicil. Ayo, Gul. Piye? Wani kok ora ijek? Sopo? Sing tak wedeni apa? Ya aja atos apa ngono lho. Ora samok trimo kowe. Apa? Kancam kon maju. Ayo Lek, wangi Lek, aku wangi ah. Wangi Lek. Wangi. Ayo. Pukul 1 ya. Yang mana? Hei. Mergawe badak ke badak. Lah aku dia nganggo guri ora mani. Kagera pirang mlebu. Ayo. Bisa naik kelas sampean. Waduh. Kene yo. Kurian. Tenanan to iki. Tenanan mbok. Musuh de. Musuh tenanan. Musa apa tenanan ya tenanan. Tenanan yo tenanan. Terus. Aja angger manane dicukupi yo. Wong sini. Ya kene. Nah. Aku. Kowe kalek nabuh lah kene jogetan asam urat umat. Ayo Le. Iki ning kene iki kowe karo aku musuh. Musuh yo musuh. Ning kene koyo kowe. Gini ya. Lah kowe ngetoprak. Kowe anakem, bojom, mantum, ngetoprak mok rombong sak keluarga. Ya aja sini-sini iki wong kene iki sing delok ora akeh. Mumpung ana sing wong delok, gendoro. Gini. Ketoprak iki kowe, bojom, anakem, mantum. Mantuku kowe no
Cok. Dodono wong. Mangkal wong mergawe karo mertuane ngetes ra sekame. Iki mono mergawe ning dhuwur bebas. Yo bebas tapi ini keterlaluan. Lah nek iso aku manggung ora wani jeget ning dhuwur wani. Yo malah dibaleni. Yo mergawe. Mergawe jeget ora oleh. Ya ampun saiki. Mas, perkarane kok iso dadi mantumu miku piye? Asline aku ora seneng karo cah iki. Ora setuju. Bumbu lho. Lho dek kaya anak SMP kelas 2 perkara meteng gak mbok tengse. Asam kowe. Anak meteng sik piye maune? Meteng kelas 2 wis dene tak rabang ae. Adike bangga. Bangga ana kondang terombol anak SMP kelas 2 meteng sik. Iya, Kowe kudune bersyukur karo mantu. ora kudu bersyukur. Lah ngene iki ngetoprak. Bayaran tiga kowe. Monggo nyautan bang mekat. Nyoto, Bu. Aku gak tau nopo bayaran. Bayaran tuh sing go nyautan bang mekat. Mekar BRI. Lah kowe utang, mbok misrat nih. Mangkel opo? Ayo Pran, tenan iki. Oh, kowe nang BRI. Beri diblokir Bu aku kok gak bayar. Kowe jak angsuran meja. Jaluk ah, duwe angsuran. Yo Bu, gue angsuran bang mekar kowe lah. Ora iso dino dijak tukaran aku. Walah ojo. Lagi iki mantu karo maratuwa paten-patenan jak lah. Ojo ane mati ya. Mergawe sesuk golek maratuwane aku. Ah lagi bayar angsuran mobil hampir sasi 3 juta no, Cuk. Angsuran wong loro lho. Iya. Lan-lan ae. Aja sikit. Nek bener wong cilik wong enom tetep salah. Lah nek salah wong tuwa tetep bener le. Wis kakean mangan uyah. Maratuwa udan sekamil. Sekamel kene. Kacau maratuwa obah. Alah, gila. Anu kunek ora ana sing umbano. Celuk mantuem. Kathok umbano. Piye? Le kathok umbano. Lah wong katok wis sing mbah aku wae malah. Ayo ya. Kowe tenanan. Ayo nek jak tenanan. Nek jak tenanan ayo. Mas, aku mau. Lah nek mau sogrok anggotang. Ora guyon. Nek mau sogrok anggotang. Guyon. Nyemoni sapa? Mangkel wong. Nyemoni sapa? Nemoni mertuamu nek. Aku ya bojomu. Lah bojo. Modele kepes iki ku. Ayo. Setan iki. Kene lho pas e. Gacok iku. Jare mau kon agak rene. Arep. Oh. Yo wis. Satu gol. Yes. Ana ditakoni sing. Apa dipotong piro? Ya bener.
tembungmu paribasanke lanang-lanang aja dhewe papan kene. Ini ora Dibuktekake kowe opo aku sing bakal dadi arah. ayo yen panggil satrio maju sak jangkara jempelan tak sembah Tak dendeng sirah. yen panjenengan watang satrio Ujunge aja mlayu. Melayu kaya bandeng kecaton yen tak kedepke mripatku ora ilang aku ora bakal mundur tanding kelawan kowe. aja bunga atim bunga aku mlayu saka palagan nanging ngertane lho Sing mbok karepe aku mlayu saka palagan kesalah karo kowe ngono ora nanging aku gak apa-apa sing sepet minangka kanggo ngringkus karo kowe. bagus. Tembung pungkasan sing tak enteni. Nanging peperangan kang batu sing balung kandeling kulit keplaning tangan ora bakal ana sing tukurane pati. mbok karep sing ngono Asti piye kaya kawijayan. ayo yen panjenengan ndak aji kowe jangan luwih buktine pengarepanku aku ora bakal mundur Tenono sawetara. kowe dadi kewan manopo iki Tani sawetara Trabang karo pepadam lho kaget Celek. ya iya Iki lho musab. lah Mati ya saiki ora mati saiki. catok iki sing kanteni iki Sing ngentekno jagunge wong kene ya iki. Sing ngentekno jagung ya iki jagung regane 5.000. Saiki regane nyewa. Modar kowe. Siap le. Kon madhep rono tak tembake mbrodo ndase. lah mati pranalen ya Tak tembak mbrodo ndase. Ora wedi. Mbrodo ndase ora. wetenge Eh? brodo kok dase wetenge Oh ndase pecah. dase pecah Angka kowe, wis padha kowe. Iya. Akya. Kok kene, arah kene. Arah kono. diatasi yo Heeh. ya aku tak kok guri kowe Urusane. nek mati tak gotonge Cocok. Angka madhep rono. Mati ya saiki. Sopat ge. Iya, aduh. Iya. Gile kong selat. Tak bengane sik. Gile kong selat aja. Aduh, aku ketembak. Aduh, aku ketembak. Aduh, bol. Aku buat tembak bol. Bol, aku buat tembak. Jangan matam picok. Piye? Aku sing gebedel. Kowe wong sing kena mata wong ginjalan iki patak mati kowe. bener bener semati Meledos kena mataku, cok. hah Kena mataku. delok piye delok Lho, waduh PC Eh, boko PC tenan matamu eh, matamu ilang sitok tak bodoni. Terus.
Aku tadi aja. Walah, jian ramene ra umum ya Jaya. Iya, jan olah rambune ra umum kok iki. Ngene lho Jan. Perkenalan karo dulur-dulur ngelo kene. Iya, kowe ndang kenalan sik sing nom sik ngono lho. Iya, aku tak kenalan sedelok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kepanggih kali kula Pak Bu. Asma kula Karjan. Kula niki ingon-ingone Bapak Sukono Ciplis sing gadah ketoprak Trimanggala Budaya. Ingkang mijil saking Turi Rejo Jepon Bluro, Jawi Tengah. Ampun kesupen Bu, Trimanggala Budaya Turi Rejo Jepon Bluro, Jawi Tengah. Wah, ketoprake bagus, sing wedok nggih ayu-ayu. Wis urung nek kenalan le jan. Wis ganti kowe ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok, Bu, perkenalkan nama saya Karjo. Saya kelahiran Jakarta tapi besar di Blora, Pak Bu. Kula niki nggih ingon-ingone Bapak Sukono Ciplis saka Turi Rejo Jepon Blora. Jan, ngene lho Jan. Awak dhewe wis matur sembah nuwun banget karo Bapak Ramelan sak keluarga. Mugi-mugi temankan kekali Mas Wito kalian Mbak Dina sakinah mawadah warahmah enggal-enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin Allahumma. Nah, awak dhewe wis bar perkenalan wis bar ndongake Bapak Angkang Hamengkugati. Ayo mengguri ndang delok taman sarine Bapak Sukono ya Jaya. Asik.